Aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit, ya. Tak jak piye mesti mbayari, ngono ya. Dolan-dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mekari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayuta-yuta nek meng keleng 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok dadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang tok regani kok. Iya, mula aku seprene pet ra ning nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis, kowe iki arep nembang apa arep wani karo